Ojo modo rupo koyo jagat iki. Monggo kita tingali jagat. Lagunipun. Wong takon woseng tur angkoro antarane sinten ingkang nembang Sujiwo Tejo ingkang nyukani tengoro kode memberikan warning bilih jagat menika saged dados bilai awit wonten angkoro kekiatan ada nafsu jahat. Jagat utawi pemandangan utawi fenomena alam sok-sok pancen ngidapi-dapi ngremenaken ananging menawi dipun tingali wonten globe saged ajrih medeni. Mantan pacar kula sakniki semah kula nunak ningali globe wedi jari medeni. Awit pancen jagat meniko kathah pacoben kathah babab ingkang dados bilai meniko tasih sae ananging menawi malah remen kalian jagat modho rupa mboten mangertosi meniko saged dados bilai malah nerasaken dados angin kita cinglok. Menapa Bapak Ibu cinglok? Cinta lokasi kalian jagat mboten purun menawi dipun timbali. Ingin hidup 1000 tahun lagi kancane telas mesak kene. Nah, monggo. Sedap kula ngletakke keris. Para sedherek, kados pundi pangandikanipun Gusti anggen badhe kita cepengi supados panjenengan lan kula mboten kablithuk. Napa nggih kablithuk niku? Terpesona. Kapusan ning terpesona sing kapusan niku diblithuk. Kalian jagat. Monggo kita tingali setunggalan setunggal mboko setunggal pangandikanipun Gusti. Ingkang sepisan saking purwaning dumadi saking kejadian Genesis. Nggih lagune. Rokonco kono elingo. Urip neng dunya tan langgeng kaya kembang suket ing aroro. Para sedherek, wonten film kula kesupen ingkang cetha menika saking Amerika. Menika nggambaraken wonten kados pundi awit kita utawi donya sampun kebak menungso lajeng dipun seleksi setunggal-setunggal dipun pejai. Wah, dados kados pundi ingkang saged bertahan melarikan diri menawi mboten dipun pejai menika program nasional kok menawi wonten ingkang sampun mirsani film menika mboten namung film ananging nalika bangsa Israel mapan wonten ing Mesir. Wonten pundi yang dipun mapan? Bangsa Israel. Wonten? Wonten pundi? Goshen. Nah. Tetelo sasamunipun Yusuf sedo turunanipun saya ngembiah kathah mboten sami tepang kalian Yusuf. Pramila turunipun menika badhe dipun pejahi kala wau dipun waos wonten suster-suster bidan-bidan menawi bayinipun jaler dipun pejai. Menika menika jagat. Jagat menika gampil lelawanan ketimbang memitran. Kira-kira merugikan pites. Gitu Bapak Ibu. Wis kangelan wis pites neni dan wis rasa kangelan. Ananging menika jagat. Pramila
pangantikanipun Gusti kanthi nginakaken mboten purwaning dumating nggih wonten pangentasan kala wau kelentu wonten keluaran. Mulane payo padha golek rekodaya supaya aja nganti wuwuh akeh maneh. Mboten wonten himbuan, mboten kenging gadah anak kathah-kathah. Niku rak jane nggih iso rasa ukeh-ukeh. Pembatasan kelahiran nak dadi manten sak dhuwure 20 taun kira saged. Ya anak sih mboten langsung pites menika. Pejahi menika donya ingkang kepengin jalan pintas, jalan praktis. Golek jalan sing kepenak, jalan tikus, jebulane tikus tok isine. Pramila monggo para sedherek. Menika jagat ingkang remen lelawanan, ingkang remen memengsahan menawi wonten perkawis-perkawis ingkang angel, ananging Gusti menika memitran nresnani kados pundi mboten sekedhik-sekedhik dipun singkiraken. Menika pangandika ingkang sepisan. Angga kalih. Pitulungan kita iku wah sekti ini hilang nggih ditunggulke mleh pitulungan monggo kita wau sesarengan setunggal kalih tiga. Pitulungan kita iku ana ing asmane Sang Yehowa kang nitaken langit lan bumi. Para sedherek, menawi tiyang menika nyukani pitulungan, estunipun menika namung srana dipun agem dening Gusti. Supados menapa? Supados mboten rumaos kapotangan budi. Tiang tetulung menika saged mendong kathah. Pitulungan menika mboten dados pangenteng-enteng. Pitulungan menika meksa kados dene datuk maringih dateng Siti Nurbaya anger purun dipun pek bojo. Nah, pramila jabur ngemutaken sumber pitulungan menika Gusti Allah, ananging jagat gesangipun manungsa menika asring kesupen ingkang nulungi saged kementos, ingkang dipun tulungi rumaos kajiret saged mawon. Mboten namung kajiret sok-sok lajeng nyepelekake ah gampang kok utang rasa disaur. Dadi sosok wonten wong utang niku niate meng utang panjenengan ora arep nyaur. Para sedherek monggo. Pitulungan menika saking Gusti menawi mboten nindakaken kasainan dipun tulungi menika tanggel jawab kalian Gusti. Menika sanes kados dene jagat etang-etangan bab kawadakan. Penawi panjenengan taslan kulo tasih kacirut menika monggo mumpung tasih wulan Agustus, wulan kamardikan, mari kita dimerdekakan dengan pikiran-pikiran yang masih duniawi. Awit pitulungan menika saking Gusti. Pramila angin kita tanggal jawab dipun tulungi menika dateng Gusti. Monggo menika estu-estu panjenengan lan kula mangertosi. Angka tiga. Kula niki mung satermo derek kesang wonten ngalam donya. Bapak Ibu sagedipun waos menika saking mriku ketinggal mboten? Oh, diagengaken Pak Wiyoto. Nggih. Monggo kita waos sesarengan. Setunggal kalih tiga. Lan kowe aja modho rupa kaya jagat iki, nanging padha salin rupa pergo budimu kaanyarake
satemah kowe bisa niteni apa kang dadi kersaning Allah, apa kang becik kang dadekake keparangi Gusti Allah kang sampurno. Sinten ingkang sampurno? Gusti Allah. Menawi panjenengan lan kula menika tumuju dateng sampurno. Sampun ngantos kelentu tumuju dateng sampurno. Kados pangandikanipun Rasul Paulus, bukan aku seolah-olah sempurna, tapi aku akan berlari dan Tuhanlah yang akan menangkapnya. Sinaoso jagat menika mboten sampurno, mboten ateges panjenengan lan kula menika lajeng LDLD. Menapa LDLD? Leda lede. Lho, ora apa-apa sing sempurna nak Gusti Allah, nak salah njaluk ngapura. Gampang mboten mekaten. Paulus ngemutaken. Anggenipun Gusti menika paring kamardikan menika mboten kanthi sak sekecanipun piyambak rawuh ing jagat. Malah saking dipun wiwiti saking bayi mboten namung kursus kilat. Niku rak katak sasi. Biasane katak sasi niku sering cepet-cepet anger menikah meh. Aki njaluk katak sasi. Mboten Gusti menika angen mitulungi saking bayi ngantos dumugi dipun salib paket 33 taun. Pramilo menika wujuding Gusti menika saestu kepengin nindakaken pakaryan kanthi sampurna. Pramilo monggo panjenengan lan kula nanggapi ugi sak saged-sagedipun. Angin pun nanggapi saestu tumemen full. Anak Mbah Surip rak full love, I love you full. Monggo kita nanggapi menika kanthi full tumuju dateng sampurno semaksimal sak pol-pole, sak api-apike. Menika sinaoso jagat menika mboten sampurno. Panjenengan lan kula sampun modho rupa sami arapopo telat kancane okeh. Lah seneng Bapak Ibu. Awake dhewe nek seneng nek dosane ana kancane seneng. Seneng banget gotong royong, dosa gotong royong. Lho. Wah, ngeri sekali. Pramila monggo kita tumuju dateng sampurna. Lan ingkang pungkasan Rining Bapa dang kang mulya, mriku kula ten antos Gusti, ten tawisi kriya kang poko. Pangandikane Gusti Yesus marang Petrus, oh di bawah sesarengan, saking rahayu setunggal kali tiko, rahayu kowe Simon ben Yunus. Amarga kang larake kuwi kowe iku marang nglairake iku marang kowe dudu daging lan getih nanging ramaku kang ana ing swarga. Ing sawijining dinten Gusti Yesus mengadakan survei. Ngedum menapa kangge survei jajak pendapat. Janjane miturut wong-wong kuwi aku kuwi sapa? Kata ingkang sanjang panjenengan menika nabi. Wonten ingkang sanjang Elia. Napa wonten malih ingkang sanjang Yohanan? Mboten penting. Suwanten-suwanten ing Jawi menika mboten penting. Ning sing penting ni wong Kristen. Gusti Yesus niku sinten? Kula sampun nate ngatak sasi tiang UDGJ Bapak Ibu. Lho, saestu menika badhe tetep punya hak kula taken. Pirsa mboten Gusti Yesus niku ngertos mboten jenengan? Nggih ngertos. Nika to sing dipentang-pentang nika wah obat e. Sing dipentang-pentang lho. Le
nggih maklum wong panjen ODGJ. Nah, para sederek, Simon ketika panjenengan menika juru wilujeng. Panjenengan menika juru wilujeng ananging Gusti ngendika amarga kang lairake kuwi kowe dudu daging ananging ramaku kang ana ing swarga. Tegesipun nalika Simon mangsuli atur pawangsulan menika dipun kandheni dening Roh Suci. Pas Roh Suci lewat ngeproof. Nah, nggih to. Ning sok-sok mboten. Sok-sok mboten. Buktinipun Petrus menapa? Nyelaki. Oh. Sami kalian tiang Kristen, gereja kuwi apa? Nak pas Roh Kudus niku teng dadane awak dhewe. Gereja niku padha ndedonga, nyembah Gusti Yesus, padha memitran, pokoke kepenak. Niku pas Roh Suci. Nak pas Roh Kudus, gereja apa? Jelehi. Tarikane akeh, persembahane akeh, nak pas ana perjamuan kudus tambah meneh amplope. Lha niku wis pokoke wis ora penak. Nah, menika jagat etang-etangan secara kadonyan. Pramila monggo sampun ngantos panjenengan lan kula menika modho rupa. Monggo kita sami tansah katuntun dening Roh Suci supados anggenipun Gusti rawuh ingkang ing jagat menika mboten ndadosaken panjenengan lan kula malah nyupekaken Gusti lan sami kalian jagat ananging monggo nyarupi kalian Gusti. Amin.